Sewu-sewu kalepatanipun inggih putra Tadah Wadana. Nadyan estunipun kula menika ajrih kaliyan wisesaning Nalindra ing Durawati inggih menika tiyang sepuh kula piyambak. Nanging menawi kula ampet wonten saklebeting dodo dangu sangsaning dagu badhe ambaledak. Tartemtu namung badhe damel cintrakanipun ingkang putra piyambak. Setijo kula wonten paring adhawuh. Semune rada wigati ngono bakal munjuk atur marata gage pun Rama nedya midhangetake. Rama. Nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatan nyuwun duging samudra pangaksami. Ingkang sepisan jagat menika sampun dados paseksen. Sedaya para kawula Ndrawati lan Traju Trisna miwah titah sak donya menika sampun sami priksa bilih Setija menika putra pambayunipun Nalindra ing Ndrawati. Panjenengan menika tiyang sepuh kula piyambak. Panjenengan menika sudarma kula ing wajib kula aosi, ing wajib kula bekteni. Namung mugi andadosna ing kawuningan estunipun raos menika sampun dangu kula raosaken. Ingkang saknyatanipun nadyan kula menika sampun dipun kondhangaken putra ing Ndrawati nanging pangraos kula jebul sak mangke raosipun ingkang putra ing Traju Trisna. Nadyan kula menika anak Ratu Ndrawati ning rasa kula kok kaya dikualonake. Raos kula menika kados dipun kiwakaken dening Kanjeng Rama. Menapa ta sababipun kula matur ing kados mekaten? Rama, mboten maiben bilih kula menika dados Nalindra peparing paduka negari Traju Trisna menika awit peparing paduka Kanjeng Rama. Nanging menapa inggih anak menika namung cekap dipun cekapi babagan derajat pangkat tuwin kadonyan. Saking pangraos kula mboten ingkang nami putra menika kedah nampi sih katresnanipun tiyang sepuh. Mongko nyatanipun sareng kula dados Nalindra wonten ing Traju Trisna. Kula menika ngraosaken bilih tebih raos tresnanipun Kanjeng Rama dhateng putra pun Setija. Menapa kula aturaken menika mawi dasar kasunyatan ingkang sakula unjukaken rasa paduka Kanjeng Rama. Dasarmu apa kula sira matur kaya mengkono? Nggih, dasar kula Kanjeng Rama menika menawi metang babagan kewajiban lan kulawarga nyuwun pangapunten. Estunipun kekalih menika kedah sak traju, sak tundha, sak bilik-bilik tegesipun kedah adil samukawisipun kewajiban ugi kedah dipun lampahi nanging kulawarga ugi kedah dipun gatosaken menika ingkang nami adil. Nanging tumrap kula menapa ingkang tindaken Kanjeng Rama menika nyata boten adil. Liripun kula matur kados mekaten, kulawarga dipun kiwakaken nanging kewajiban panjenengan tengenaken. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten, Kanjeng Rama menika menawi kaliyan pepundhen kula para Pandhawa, paman-paman kula para Pandhawa, mandhapipun kaliyan lancur-lancur Pandhawa menika tresnanipun ngungkuli dhateng kulawarga piyambak. Menapa kula aturaken menika nyata. Sampun marambah makaping-kaping kula menika nggayuh kanugrahan. Kula menika nggayuh wahyu. Rama pirsa piyambak bilih ingkang putra ing Traju Trisna ingkang anggadhang tumruning kanugrahan. Nanging sepisan kemawon Kanjeng Rama menika dereng nate hambebantu dhateng ingkang putra ingkang dipun tengenaken namung para Pandhawa. Langkung-langkung inggih menika kadang kula ing pringgondanipun Gatotkaca. Menapa Kanjeng Rama tasih kemutan duk nalika kula rebat wahyu prawiraning rat cetha bilih menika ingkang gayuh Nalindra kalih, Nalindra Pringgondani lan Nalindra Traju Trisna. Lan sedaya sampun kuninga bilih Ratu Traju Trisna menika putra panjenengan piyambak. Namung emanipun Kanjeng Rama mboten belani dhateng kula. Nanging dipun belani pun Gatotkaca. Nuwun sewu. Mboten nama kula menika badhe ngobak-obak dhateng katentreman negaring Ndrawati tuwin penggalih paduka mboten. Namung menapa kula aturaken menika saknyata mawi dasar-dasar kasunyatan lan mugi dadosa penggalihipun paduka Kanjeng Rama. Menika sampun marambah makaping-kaping langkung-langkung nalika Kanjeng Rama mutusi perkawis Bumi Tunggarana. Sinten ingkang nandhang kewirangan? Ingkang nandhang wirang ingkang putra pun Setija. Nalika semanten Kanjeng Rama bebantu dhateng para Pandhawa. Menapa boten ateges panjenengan Kanjeng Rama menika sampun wungsal wangsul ngorek-orek dhateng ingkang putra piyambak pun Setija Buma Narakasura. Mila babagan perkawis menika kula menika namung nyuwun pengadilan.
Kula menika namung nyuwun supados Kanjeng Rama menika madheg jejeg minangka dados tiyang sepuh ingkang sagedipun pundi-pundi ingkang sagedipun sembah. Dinten sak mangke anggen kula nyuntak dhateng kegembolaning raos kula menika kula jumbuhaken kaliyan menapa ing badhe kula gayuh. Kula nampi sasmitaning Jawata bilih kelenggan sak mangke dewa badhe matedhakaken inggih menika Wahyu Senopati. Kula sampun sowan Kanjeng Hyang Nagaraja. Dawuhipun Kanjeng Hyang kula kedah matur dhateng Resa Paduka Kanjeng Rama. Sak gedhagan menika menawi Kanjeng Rama tasih ngawrataken dhateng para Pandhawa. Menawi Kanjeng Rama tasih ngawrataken dhateng lancur Pandhawa. Sampun boten wonten ginanipun pendak dinten kula asok bulu bekti glondhong pengareng-areng. Lan sampun boten wonten ginanipun setija menika ngaosi dhateng Pepada Paduka Kanjeng Rama. Puluh boten wonten gunane kula sowan wonten Garindrawati nek nyatane anggen kula deku-deku menika botenipun anggep dening jengandika Kanjeng Rama Prabing Ndrawati. Menawi jengandika boten saged asung sak biyantu dhateng putra pun setija anggenipun gayuh Wahyu Senopati. Supados sak mangke badhe kula lokaken wonten ing jagat Ratu Ndrawati madeg dhewe. Traju Trisna madeg dhewe ora ana tancepe bapak karo anak. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir hidup nyomangolon Caka wadananira mbaranang kaya kembang murawari sinabeta mrang segetheng bel medal tahanane ing nggih nuwun sewu. Sareng kula midhang ketaturipun hanggir sedija sajaipun jengandika nglepataken dhateng Ingkang Rama. Nuwun sewu nggih. Ingkang Rama menika Nalindra Indrawati mongko menika nedheng wonten ing pasewakan. Sineba sanggaring para kawula semanten kathahipun mbok inggih menawi wonten perkawis kula warga dipun rembak madaning kedatun pepanggihan catur netra. Menika sami kemawon jengandika anggir sedija menika memirang dhateng Kanjeng Rama inggih menika Koko Prabing Ndrawati. Tur malih menapa ing jengandika ngendikaken menika leres tumrap panjenengan nanging boten leres tumrap bebrayan tuwin boten leres tumrap Ingkang Rama ing Ndrawati. Paman nuwun sewu. Kula boten rembakan dhateng jengandika paman. Sowan kula menika sowan dhateng tiyang sepuh kula. Sampeyan boten sah melu-melu perkara niki. Niki perkarane anak karo bapak. Yen pancen bapakne wis ora mituruti kekarepane anak, ganane apa kula ngabekti karo wong tuwa. Menawi ngaten jengandika tegesipun badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Nek wong tuane wis ora ngerti karo anak, gunane apa tak ngabekteni, gunane apa tak aosi. Yen perlu setija wis dadi ratu ning Traju Trisna. Aku ora wedi karo sapa-sapa, nggih. Rawuhipun anggir sedija menika ateges namung badhe damel geger kawontenan Negari Ndrawati. Monggo nyatanipun sencaki menika sinambiran pakaryan minangka dados senopati. Nek pancen ngarep bebutek banyu bening kahanan negara Ndrawati. Mungsuhe dudu Ratu Ndrawati nanging mungsuhe Senopati Ndrawati. Kula wis wani tekan kene ora wedi karo sapa-sapa. Sapa sing palangi karepe Naraka Kasura ya setija. Rawe-rawe badhe kula rantas malam-malam badhe kula putung. Lah ngaten boten wonten iki papanipun tiyang neter kadigdayan. Kula cobi wonten Jawi. Monggo kula dherekaken Setyaki. Dimas, ora usah dadak mubal babal kanepsa ning sira Yayi Setyaki. Sirepen nganggo tirtaning kesabaran. Sirepen Yayi. Yen to nganti katemaning kaya mengkono iki mengko kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nyuwun pamunten. Sampun boten kiyat ngampah dhateng seseking raos kula. Kula sampun boten saged kiyat nduwa dhateng mubal babalipun manah kula. Koko Prabu sewu kalepatan diagung pangasami. Ora dadi ngopo. Perkara iki wajibe dirembuk ing apik-apik aja nganti dadi daredah antaraning kula warga. Mengko ndak ora prayoga. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Dinten samangke kula nyuwun keterangan ingkang gumathuk lajeng kados pundi anggen paduka
nggadahi kesagahan. Duwen anggen paduka badhe paring dawuh sagah lan botenipun bantu anggen kula gayuh wujuding Wahyu Senopati. Koko Prabu, Setyaki piye? Kedah nglenggahi Bawa Laksana nyuwun pangapunten nadyan menika putra. Ning nek pakartine ora becik, mestinipun panjenengan tiyang sepuh kedah ngemutaken. Sing jeneng anak wis mukti ngawi Bawa Nyakrawati, luwe-luwe wis dadi ratu kudu nglungguhi tembung opor bebek mentas awake dhewe. Aja gampang semendhe marang panguwasaning wong tuwa. Wis dadi ratu, wis mangreh para kawula, nggayuh apa-apa dadak sambat wong tuwa. Apa awake dhewe lempoh, apa awake dhewe ora iso sumagang, apa ora iso mikir. Ing atase wis dadi ratu kok dadak njaluk pambiyantuning wong tuwa. Iya, Dimas pun Kakang ngerti.